Delok channel Dagelan Desa. Itu acarane. Lali like, comment, subscribe. Wah, ditekan tombol loncengnya lur ben roh pemberitahuan. Berita terbaru nih teko Dagelan Desa. Wes ya lur ya, omongnya Kawanya baris ngebar. Bah, nggih pasukan dhewe. ngono ya kena. Piye, anggotane sapa ae iki engko? Krewul bencak syuting mesti ngalih ae. Wah, krewul, rini ya. Napa to sik? Celok ae. Wah, jadi pimpinane baris ya. Yo, wah, bagi cocok jadi pimpinane. Iya, cocok krewul dadi pimpinane baris. Modele dingin tak tes baris lak pelaku lho. Istirahat di tempat kare mlaku begagah. Biasa tebak. Calon polisi kok. Iya, tapi lak baris mbok mati kowe. Lah modelnya tak jelek-jelek kayak pentol Jaya ya. Lak baris. Potongane kok wong-wongan sawah. Rumah dadi wong-wongan sawah gitu. Kayak apa terang? Ya kayak gini lho, Sak. Lah, iki cocok. Potongan kok moncrot ngene. Krewel kalo. Purik ngalih maneh dijak syuting. Ben jarno. Lagak kencak syuting gak tak tukok di HP. Modele lek koyo pentol Jaya. Anes lho modele raine nglumpuk kabeh. Ben syuting dhewe. Yo ndang ditukokne to, Bab. Pikir regane piro? Iya, aku tak tukokne HP sing halo, Bah, krewel lho, lak baris membagongkan. wong dinginane sikil tengen sing maju ya tangane tengen ya maju. Modele lek delek-delek kok robot kentakan batu. Lek udah kabeh lho. Iya, modele ya kabeh ngene iki. Kaya layangane cek lho. Krewel kemarin purian to, Bah? Mareh renang bolak-balik mau cetek kok kleru wae iki. Sirene ya anak-anake. Potonganmu koyo munyo. Iya lah kaya anake jingkong kae. Acarane sudah piye? Kalau Bapak Sulani di emperan Jan Baris. Ya Mr. Bin barang kerja baris. Ya. Dan tambah akeh pasukane. Oke. Wis ngono ae krewel marah ya gak gelem melak syuting. Latihan baris sik ya. Oh iya, Sak. Aku tak bagian nyuting ganti ya. Arep tekan syuting masalah gak enak. Ndang kono tak deloki. Nabani, siap gerak. Maju, jalan. Salah sik baris kok mentok dobol. Tak warai. Malah dodoli kabeh. Kayak contoh ngene lho dari segi. Pamane iki ngene lho, Le.